dipun iringi kaliyan pangrawit saking Ariska Laras. Pujana lajeng kita badhe midhangetaken Sarkara Nuswantara Raharja lan lajeng kita lumebet dumateng hadicara inti gelar macapat kanthi maos serat Asmara Loya. Sasampunipun cekap lajeng badhe katutup kanthi kidung dedonga mantra wida wonten ing kalenggahan menika lan mbok bilih taksih wonten wekdal saged dipun aturaken secara bebas kolaborasi kalian Ariska Laras. Para bapak, para ibu lan para sedherek ingkang dahat kinurmatan, sumangga kepanggihan utawi gelar macapat menika kita bikak kanthi mengheningkan cipta anut agami lan kepercayaanipun piyambak kinarya marbuka belaring adicara lan mugi dados wasilah sih pirasaning Gusti paring lancar acara menika wiwit awal ngantos akhir mengheningkan cipta dimulai. Ingkang badhe kahaturaken dening pujangga piniji Ki Subagio ingkang wonten ing kalenggahan menika badhe ngaturaken parasul wekdal katuraken. Wahi wabarakatuh. Rahayu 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 sampun. Saderengipun kula maos tawasulan katur hormat sedaya dumati. Kanthi salam puji rahayu menawi wonten kepadukanipun yen pangapunten. Sedayanipun menika kanthi salamipun menika sedaya kajal ingkang kagelar ingkang kalaksanaan wonten ugi panggonan. Mugi sedayanipun paring pangestu kanthi pinanggih rahayu selamat sedayanipun. Tawasul ingkang kula waos niki ya tawasul menika Wijawa nggih wonten Arabipun nggih kula suwun saged napa niku panjenengan napa-napa wonten ing kados ngeten yen pangapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Kawula manunggal pinaringan rahayu. Alhamdulillahirabbil alamin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun panghormat zakat putih warane Bathara Guru Dewane Jibril malaikat. Ingsun panghormat zakat kita abang warane Brahma Dewane Mikail malaikat. Ingsun panghormat zakat kula kuning warane Kama Jarate Dewane Ridwan malaikat. Ingsun panghormat zakat ireng warane Wisnu Dewane Israil ibu bumi popo aku. Ingsun kang cumancar tanggal manungsa rahayu rahayu. Puji rahayu katur sedaya ingkang wonten panggeran. Puji rahayu katur sedayanipun para sepuh luhur. Ingkang wonten sedayanipun petilasan petilasan. Ingkang wonten sedayanipun paringgihan paringgihan. Ingkang wonten sedayanipun pesarian pesarian. Puji rahayu katur sedaya ingkang mengku dusun. Puji rahayu katur sedaya ingkang mengku dusun dalipun dusun kawehipun kula pangestu. Puji rahayu katur sedaya leluhur ingkang nulungaken kula panjenengan. Puji rahayu katur sedayanipun para sepuh leluhur. Puji rahayu katur bapa biyung sedulur kandung garwa maratuwa anak putu para sepuh leluhur, para guru, para penuntun kula panjenengan sedaya. Puji rahayu katur bapa biyung raja ratu lan sedaya abdi-abdi besanipun kraton. Puji rahayu katur sedaya warga sedayanipun dusun-dusun Senusantara. Puji rahayu katur sanipun ingkang mangku, ingkang mampu, ingkang marsa. Katur sedaya namung kagyapang ngensangan kakidayanipun para sepuh luripun, para juru kuncingipun sedaya dumadi saisining jagat raya sedaya
Puji rahayu sakum puniki. Katur sedayanipun nyuwun tambahan pangestunipun. Adicara sedayanipun ingkang agenan. Ingkang kalaksanan wonten mriki panggonan. Ingkang diwontenaken sedaya warga ingkang wonten ing panggonan khususipun warga dusun Cupak Rahayu. Mugia sedayanipun tansah pinanggih rahayu slamet sedayanipun dening Gusti Allah. Sedayanipun diberkahi Allah selamat al-Fatihah. Mas wacan caraka. Mau syahadat. Bismillahirrahmanirrahim. Mau sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mamanise sakane rinten dalu nyanyuwun mrimi guna maring sami ya tansah kinabula sadya karsanipun asta kalih sarakatan yo makarditan kendhat angesti Gusti amit yo pun somo utamine sarira puniki hangabruhana gesang sanyata among rasa sesantine sampun ngantos kalangkung tata krama dipunugemi sekar tepus pinundya niku wardinipun Yasusila Anuraga pandhineksa lawan sabar syukur kabdi dusun Cupak Raharja tansah rineksa dening Hyang Widi sakarsane rineksa dening Hyang rineksa ing janma kabeh tansah rineksa dening Hyang Widi sakarsane rineksa dening Hyang rineksa ing janma kabeh tansah rineksa dening Hyang Widi sakarsane rineksa dening Hyang rineksa ing janma kabeh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Puji rahayu saking tumati sedayanipun diberkahi Allah selamat. Puji rahayu katur sedaya alam lan sedaya ingkang mungku istanipun diberkahi Allah.